wis maem ta? Jam pira iki? Wah, aku lagi balik blonjo ngene kok. Agak dimasakke kok. Andang maem. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Loh, suara adzan iki buka iki. Koi. Ya buka iki jan. Wah, lagi nondok. Apa iki? Kira ono apa iki? Oh, jan. Ben aku ndok wae. Lumayan buka. Ibune ora ono to buka-buka iki. Wayah buka ya. Wis lawu-lawe. Sing iso buka. Gawe tang sisan. Bune nang masjid po yo kok ora nangekke. Wes buka iki. Pak, kok wis maem ta? Jam pira iki? Wah, aku lagi balik blonjo ngene kok. Agak dimasakke kok. Andang maem. Iki kira lagi asar to. Kok andang maem iki piye? Kok sore mati. Salah iki berarti. Ada terus buka maghrib iki mau. Wong iki ada nasar kok andang maem. Waduh, abiye iki. Kok Yo batal